jejuluk Prabu Boko. Piyambake mimpin kraton Prambanan lan duweni putri ayu kanthi nama Rara Jonggrang. Awit Prambanan jajah warga Pengging, Pangeran Pengging kang nama Bandung Bandawasa diutus supaya merjaya Prabu Boko. Singkating cerita, Bandung Bandawasa kasil merjaya Prabu Boko. Rara Jonggrang banget mangele karo Bandung Bandawasa. Apa meneh nalika Jonggrang arep dipek garwa. Putri Rara Jonggrang, kersa dadi garwaku. Sliramu bakal tak ayomi. Ora bakal yen awakmu bisa gawe candhi cacahe 1000 kanthi wektu sewengi, aku gelem dadi bojomu. Iya, bakal tak lakoni syaratmu kuwi. Bandung Bandawasa sing sekti mandraguna ngundang jin supaya ngrewangi gawe candhi. Siji mbaka siji candhi dibangun kanthi cepet. Rara Jonggrang sing sabenere lara ati krana ramane diperjaya Bandung Bandawasa, bengi iku golek cara supaya Bandung Bandawasa ora kasil ngrampungake 1000 candhi. Jonggrang njaluk pitulungan marang ibu-ibu kanggo nutuki lesung supaya jagone padha kluruk. Nalika jago kluruk, jin-jin padha wedi lan ninggal gaweane amarga dikira wis rina. Kamangka durung rampung anggone mbangun candhi. Candhi sing kudune cacahe ana 1000, wektu iku isih kurang siji. Bandung Bandawasa sing rumangsa diapusi Rara Jonggrang nganti ndadekake dheweke murka. Awit saka iku, Bandung Bandawasa ngesotke Rara Jonggrang dadi watu kanggo njangkepi candhi sing Saiki Bandung Bandawasa bisa ngrampungake syaraté mbangun candhi sing cacahe 1000. Ananging dheweke ora bisa nggarwa Rara Jonggrang awit Jonggrang wis dadi candhi. Ing reja-rejaning jaman, Candhi 1000 saiki diarani Candhi Prambanan sing ana ing Desa Prambanan, Propinsi Ngayogyakarta.